Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis pirang-pirang wengi ora bisa turu, mergo tansah kelingan marang sliramu. Ning netra katon nyata esuk kemuliaanmu, ati tansah pratapan nalika nyanding sliramu. Wangine kembang luka tangan iki kaya sliramu nyanding raga iki haluse panucapmu nantremke atiku senadyan mung sedhela ngobati rasa kangenku. Sedelo ngobati rasa kangenku. Mau tak angen rasa sajroning dodo, kaya ati ra ono wong liya. Saben wengi mung tansah tak